Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning karo Mas Mendoan jalur. Mas Mendoan garap cerita tentang mendoan anget. Sore kue langit nang dhuwur desa Adipasir keton mendung. Angine semilir nggawa ganda lemah teles bar udan. Mas Mendoan sing wis kawit awan nunggu pelanggan nembe bae rampung goreng mendoan ning warung sing manggon ning pinggir dalan gedhe. Mendoane lik isi kemebul, tempe asli udu mung glepung. Ujare Mas Mendoan marang wong-wong sing liwat. Ora let suwe ana motor mandeg sing nunggang jenenge Yudartem. Bakul sayur sing nembe bali kang pasar. Rupane katon kesel banget. Mas Mendoane nem sing rada mripik setitik ya. Aja lali sambel kecape sing pedes mampus. Yudartem mudhun sekang motore karo kipas-kipas nganggo piring plastik. Siap yuk. Mendoane nembe rampung digoreng. Anget banget. Nunggu dhisik tak gawekna wedang teh anget ben seger. Wangsulane Mas Mendoan karo njupuk mendoan nganggo sutil capit. Nang dhuwur mendoan kuwi ora mung dadi nggon jajan, tapi uga dadi nggon ngobrol lan tukang kabar. Yudartem wiwit cerita babagan panene sing kurang apik taun iki. Mas Mendoan ngrungokna karo mantuk-mantuk, tangane esih nata mendoan nang piring. Jan, urip jaman siki pancen akeh cobaane ya le. Wis panen entuk sithik, rega pupuk larang, sambate Yudartem karo mangan mendoan sing panas. Tapi nek wis mangan mendoanmu rasane ati dadi rada enteng. Mas Mendoan mesem, wis lah yuk, sing penting awake dhewe gelem usaha lan tetep semangat. Rejeki wis ana sing ngatur, sing penting ikhtiar lan aja lali syukur. Sore kuwe nang warung mendoan pinggir dalan, obrolan lan guyonan antarane Mas Mendoan lan Yudartem nggawe suasana dadi anget. Suara ces pas mendoan dicemplung nang lenga panas kaya dadi irama urip sing kebak perjuangan.